Para tembang sepisan kanthi swanipun Mbak Desi sasuwun geningang sampun kapireng enggal tumuju wonten ing sasana Magnipur. Ayo enggal sowan sigra jengkar saking papan penenggan sliramu sing sowan Nduk Yuni Jawa. Ayo Sinareng Sekarwangi Jawara Pro Joana SP Audio Mansuun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan nggih Bapak Ibu. Nika wonten dusun pundi nggih? Koro. Oh, Koro. Siti Mulya. Mboten sanes mau Mas Edi maringi Sherlock Pring ngapus mboten niki. Lah niku lho. Lah iki mboten. Leres nggih. Tibaken Koro niki Koro. Oh, nika koronipun. Oh, nggih. Sugeng pepanggihan nggih Bapak Ibu, sing nareng kalian Sekarwangi Nyamber Sari dalu menika. Lek-lekan adik ingkang dipun tetak. Nggih, Lutfi. Aska Pratama. Lutfi Aska Pratama. Lutfi sapa Mas? Aska Pratama. Lutfi Alma. Wong ra ketok kok jenenge lho. Lho macamu wong jero ati to. Dek Lutfi ngaten nggih. Heeh, semoga menjadi anak yang salih ya Mas. Dados putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa agama tiyang sepuh kalih nggih bekti marang tiyang sepuh. Heeh, sing saleh, sing pinter karo wong tuwa. Aja kaya MC ku. Aja tenan. Aja tenan iki. Bocah iki mbuh aku dhewe iki. Arep di wah sampe diuntal. Untal ya, untal Malang apa untal niku? Iku lagi mboke durung tanggane. Apa? Ame diuntal Malang. Ji, nika mau nyemek-nyemek menika sampun nggih. Pripun Bapak-bapak, kalau tak menyapa-nyapa Bapak niki ana sisih kanan, sisih ngajeng nggih. Ngersakaken tetembangan menapa mangke Bapak?
Dalam sabar, ya sabar Mas. Sabar iki kudu ususe dawa. Nggih. Mangke wonten bagianipun piyambak. Ibu-ibu ngersakaken apa, Bu? Bakso onje. Wah, senengane pentol kaya penyanyine. Lah, lho penyanyine ya seneng pentol. Nggih ta. Lah, mau wis ana pentol kene wis senengane pentol kok bocah kok. Nggih. Niki diaturi langgaman malih. Napa ingkang radi gumbyak? Nggih. Nggih, manut. Gumbyak monggo. Kang nyemek-nyemek monggo. Nggih. Jumbuh kalih swasana dalu punika jumbuh ugi samangke pamuntan sang Aja turun sore kaki ya Mas, ya. Oh ya wes. Sawan menyang kutha gedhe wonten ing Karang Padesan kados kula mrika Mbak Yul. Najan wah daleme ya rada ado-adoan nanging guyub rukun sedaya sami rawuh wonten mriki. Nggih, aku ya jumbuh karo kahanan. Iya. Suara kurang pramana ning wasesan rungrong hangrung-rong marang bendera Sandya ayu pijar ngincangake halis terus tresna Tresno sesideman sinaring Sekarwangi. Lho kok malah ngelamun to jenengan iki? Niki lho sing nembe rawuh nika ngaturaken sugeng rawuh. Sing nembe kundur kepareng kundur nyiniraken anggenipun kundur. Iki aku sing tak pikir iki Pramuladi. Mlakune kok kono tekan kene iki nek ping 18 kok ora mlaku kene tekan Semarang. Nggih apa ora masalah nek kalau ibu-ibu Pramuladi nek kalau siap siap masih kompak. lho, tenan masih mau mlakune kono tahun kuwi ya Allah. Mengko nek
Ibu Pramuladene dugi mriki aku celuk ya Mas. Aku Piye, paringi obo-obo nggih. Oh lah meh lapo. Badhe pesen bakso. Oh ngono wis ora usah nganggo dicegat nang garuk apa ngono wis ana sing ngeterke dhewe. Ya. Monggo. Luwih becek penak tenan ya, Nak? Penak tapi ki sayangnya rada sumuk, Mas. Lah perlu tak kipasi apa piye? Sebulan aku, Mas. Pejamkan matamu dulu. Iya, ning aja mbok idoni lho ya. Takon nyebul sithik-sithik wis rada silir. Lah sing tak sebul sing dhuwur apa sing? Aku kuwatir nek mbok uncrate. Apa piye? Baleni piye maksudnya? Sing tak sebul sing dhuwur apa sing ndi? Oh, ya sak kersane jenengan pundi? Lho. Nggih, monggo. Sak kersaku tenan. Nggih. Nah, anjir.
Lah nek ajine sak iso ya monggo. Lho aja ngeceng ngono lho. Yo aja ngepasno ngono to. Niki tamunipun tasih kuwathah sanget nggih Bapak Ibu. Dipun bacotaken mangke mbok menawi ngersakake tetembangan nyumanggaaken nggih. Nggih, semoga. Saged dipun serat, saged dipun langsung kemawon paring pangandikan Ya. nggih. Utawi saged wujudipun lembaran-lembaran nggih mboten menapa. Lembaran koran apa-apa kowe iki kok. Tulisan. Sing cetha to. Tulisan. Oh iya iya. Nggih, bungkusan rokok ya ora apa-apa. Ya. Wis manut pokoke. Nggih. Ya budget kene. Ayo. Urip ana Yo. sampun katuran mugi rena ing penggalihipun panjenengan sami Bapak Ibu sami pinarak kanthi sekeca para sepuh iki sepuh minangka pandemen Budha Jawi para kadang sutresna ibu-ibu ingkang wonten ngajeng menika dadi bagiane dhewe-dhewe ana bapak sebagian ibu sebelah kono nek aku madhep rene menika teng ngajeng